sepuh bujange. Nggih, minal aidin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Oke. Sepuntene Bu Limbo, sagenge gadan kula luwih ageng panjenengan. Tuh, Kleru-kleru. tembungmu leh ngomong ki lho diatur. Piye ta? Lemu ngomong mau piye? Baleni. Turane ya. Bu Limbo nggih, sageng-agenge gadan kula. Lah kuwi lho sing kleru kuwi lho. Luwih dawa gadan jenengan. Lah wis malah. Piye to, Dik? Iki nyapa kok iso geden-gedenan ki lho. Piye to ngono kae? Tak warai. Karena to, Dik, aku Bujange. aku berang-berang dina ra tau iso blas bujange. Nggih, pripun? Sepinten to agenging kaluputan kula. Nah, ngono lho. Oh alah. Sepinten to agenge kaluputan kula. Mugi lineber wonten ing dina riyaya punika. Iki apa wis kupatan to, Dik, saiki pisan. Wis wong lan. Ora neng kasepe ora. Ora apa-apa, penting Ora apa-apa ya. Lineber wonten apa, Dik? Dina riyaya punika. Dina riyaya punika. Awet punapa to bujange? Awet punapa to bujange? Mbun-mbun enjang jejawah sonten Kula benjang derek sinten. Kowe jane kok wong wedok apa piye? Kowe jane nglamarne apa piye tak tapuk lambemu perayaan ngono ra iso kok mesti. Lah aku kudu wong Jawa aku. Njaluk ngapura saka mbun-mbun enjang barang. Nggih. Alhamdulillah dalu punika saged sowan wonten mriki. Alhamdulillah. Dalam Sehat nggih titik. Mas nggih, sehat nggih. Pangestu panjenengan Mas Berkah sehat. nggih? Sehat. Kirang-kirang sehat bar suntik niku koyo. Masa? Endi? Mau. Sapa sing suntik? Aku ora suntik. Lah Aku ning rumah sakitnya apa? golek jarene golek infus ngimpus mbokmu jarene kowe rumangsaku. Wah aku liwat tok ora nyapa-nyapa kok. Saged sowan wonten dalemipun Bapak Tukimin. Tukidul. Hei, Tuwapuk lambemu tenan. iso maca barang ta kuwi? Kowe iso maca Bapak apa ora? Tukimin. Apa iya ta? Adikipun Tulor. Oh, berarti Malah kowe ngalor. tunggalane ponane tuetan lho, Dik, Dek. Ibu Misnatun saking Kalidawu ingkang kajatipun dalu punika ngresmekaken wit klengkeng. Ngawur ae. Klengkeng ora dibacoki nyapa to? Nyapa klengkeng kok diresmekne iki? Dudu kuwi kajate. Diwaca sing tenan to. Mboten niku ta? Mboten ta? Dudu. Mboten ulang tahune klengkeng niku to. Oh, dudu. Ngawur to klengkeng diulang tahun nih. Lah jare aku. Kajate sing ndi to Dik iki? Kuwi ngisore ku lho, kuwi iso maca apa? Oh, kajatipun resepsi pernikahan walimatul nikah kaleres dalu punika ngunduh temanten panjenenganipun Mas Agus Sucipto sampun kepareng boyong putri boyongan mijil saking ngeni kerajaan. Nah, kuwi bener, kuwi bener. Allah. Bocah rasa maca, bocah pekok ya kowe kaya mangsa. Iso to modelmu kaya wong iso ae. Lah aku maca lancar no, Dik, mangsamu. Bahasa Indonesia le songo. Waduh, Kowe dhewe bahasa Indonesia. Didum cah telu, Dik. Wah. telu panggan kowe. Bapak apa iki mang? Alah. Mas Agus Sucipto, putra Bapak Titik Tukimin, keluar Ibu Misnatun Kalidawu. Kok enek keluar-keluare apa lho kuwi? Lah iki terus enek apa ning ngene terus ngene ora keluar-keluar ta iki sampe. Oh, lho kuwi hiasan nyapa mbok waca. Sing diwaca iki tulisane tok ngono lho, Ini Dik. cah goblok ta omongi. Titik karo keluar-keluare iki loncatono, aja mbok waca. Kuwi lho. Ora. Bapak putra Bapak Loncati Tukimin kalian Ibu Loncati mbok bile wonten apa niku? Iki didadek tulisane kok kok aset ya, Dek ya. Nyolotorana lho rada ombo. Nyapa to ngono nesu iki lho. Tegese iki nek pas titik karo pas keluar iki, hup ngono lho. Piye to Mas? Aja diwaca. Ora goblok suwodok delosor ngono. Putra Bapak hop Tukimin kalian Ibu hop Musniatun Kalidawu hop. Iki wangel menteja omong-omongan koyo mesti guyon awakmu mesti nesuwan. Wonge kaya nuwun sewu buli ora nek nesu. Sabar ki apik ngono. Wong sabar-sabare wong iki lho. Sabarmu lho nggon ndi aja sabar aku to kok iso. Lho sumpah aku wong sabar sak donya ya. Sabarmu piye? Lho sembarang aku ya apa dijaluk ya tak kekne. Lho iya Dek, lah awakmu sabare ning ndi? Sabar ya kuwi lho. Ning ndi? Mau numpak bis medun ke terminal Blitar diantem wong mak yes ora bales kok. Lho sabar kowe Mas. Sabar apa semaput to? Si mabut tibake blosor langsung lho. Blosor mbok omongne sabar. Bales tau gak iso apa-apa. Kaya rumangsaku wong ki ora kaya aku ki lho. Aku ora iso lah, kula mboten saged sabar, Bos. Ngoten to? Saestu kula wau teng nggen Blitar kan
dugi Malang wau. Oh iya. Teng Blitar. Heeh, tekan Blitar. Teko terminalnya tak antemi bis Bagong, Dik. Lah nyapa lho bis Bagong Bis salah Bagong karo apa? Harapan Jaya. Salah apa bis Bagong? Alah sembuh kuwi. Lah kok mosok wong ning ngarep terminal aku ki rokokan lho. Iya. Lah kok diduding-duding. Boyo diengkolmu menungso kok boyo aku tak golekne bataku tak antemne untung ra kenek. Peh jan kenek. Sing muni iki lho sapa? Mbah ning pinggir lawang kok Dek. Boyo diengkolmu moncroti menungso boyo aku ngono. Genahno wi genahno. Bocah era pengalaman iki jane tau numpak bis ora ta? Lah nyapa ta? Boyo ke gak ngarani kowe boyo. Lah nyapa ta? Kowe iki dicak ning Surabaya. Aku pengen ngeni kok. Aku ki ape rene kowe goblok ta kowe iki rumangsaku. Aku ki ape rene tanggapan ning bengi iki dina iki ning kene, ora ning Surabaya. Kowe iki ditawani bis. Duwe nyikmu iki apa kowe ge tuku bis iki lho. Lah kok iso malah nawani bis. Lho tanggapan rong dibayar kok nawani bis kowe iki. Tapuk lambemu tenan kowe malah. Ya sesuk no bayarane kok ya. Mbah iki piye keadaan? Karepe kowe iki kon numpak bis ngono lho. Gah, aku ngojek. Malah Lah ngojek. ngene aku numpak bis. Roh. Dalane piye Mas? Dalane piye mengke? Ora sempat ngejak numpak bis. Bocah koclok niki. Sing goblok iki kowe kernete ke kowe nyejak ning Surabaya. Aku ning ngeni ngoh-cengoh. Ora rono, aku ki rene tanggapane ning kene. Kowe ditawani bis. Ora duwe ora gablek rong bayaran. Numpak bis lho diangkrik. Biasa numpak bis kok. Angel dadi terangne ora paham-paham. Aku ngojek kok. Masuk. Angel kowe Numpak bis. Moh. Aku ngojek. Gula anu nek wong bakul rondap ora daerah kene tak. Lah nyapa kok iso golek rondap iki lho kowe. Nyapa kowe iki lho. Karo wacun pisan kok. Lah kowe kok malah nesu karo kancane lho, aku genahne karo awakmu, aku ki ngono lho. Genahne wong nek ora pengalaman ya kaya kowe kuwi. Lho, pengalaman aku lah karo awakmu. Pengalamanmu gondi. Lah sembarang teko bab karo manten. Lah nek manten lho pengertianmu tekan ndi? Lho, lah kowe apa iso? Ya ngerti tuh aku manten. Apa lho? Apa tau dadi manten? Wes. Pindho lho terus aja. Jangkrik tenan. Terus apa ya sing ngomongi? Asem tenan. Ora usah diomongi kabeh wis seru. Ora pindho calone ping 4. Alah, mboten ping kalih mawon. Jenengan apa pripun sesekawan ben donyone bojone. Ora Mas, aku. Wong dadi manten paling tidak awake dhewe ndongakne. Dongane Dadi apa? manten ki ben tetep kuat, sehat, awas akas. Aja lali ben esuk ngombe jamu. Jamu apa lho? Lho ben kuat to. Jamune apa lah ben kuat ki? Lho jamu gendongan. Gendongan? Ya ampun, bocah rata roh jamu. Lah kok jamu gendongan kok dijamu apa kenek? Jenenge sing dijamu ya kencur, beras kencur kuwi ya to. Jahe, temulawak kena dijamu. Lah gendongan lho dijamu lho diperes apa kenek? Tegese bakul jamu sing digendong. Lah, piye? Bakul jamu sing digendong. Lah bakul jamu wae diinfus kok malah bakul iki lho malah gawan di rumah sakit lah bakule kaya ngono kuwi wis nemen kuwi ketoke stroke lah kuwi. Ya, Angel menejak omong-omong Stroke. kok angel to Oh, kowe. ketoke saliwang iki Lah, ketoke. Angel jaman. Lah, piye? Tegese bakul jamu sing ning jero botol kuwi lho. lho. Lah botole lah sepiro bakul jamu mbok lebokne jero niki lho botole sepiro? Bocah kok pekok. Bakul jamu sing digendong. Stroke berarti goblok. Bakul jamu lah digendong ki stroke rasa Nggak iso mlaku dhewe. Lho, ki lho, roh ki lho. Sing ning jero botol kuwi lho terus diocak-ocak. Ya mumet ndase no kowe. Bakul jamu diocak-ocak jero botol bocah lak cengoh. Lah wis tau roh bakul jamu berong, jamu gendong. Wis. Ya wis ngono kuwi pokoke. Entek ora penak. Nek nglawus ngono modele. Nuwun Lah sewu. diomongi angel kok. Entek gak penak wong ki mbok kaya aku to, Mas. Kuwi apa Wong ki pengalaman? ora usah bakul jamu, ora usah sembarang ritek. Ngene iki lho awake dhewe ndagel wis penak. Penak Isuk apa? aku ning omah. Lho, aku ning omah ki bojoku nuwun sewu, yang setri kalih kula. Oke. Benenjing ngoten dugi griya. Kuwi nyedoli cah sekolah-sekolah lho, Dik. Ora seneni pake cah sekolah mbok doli. Males, malah males. Jangkrik Iki nek Pak polisi lho langsung dicekel to kowe cah Genahno sekolah Mas, mbok doli. genahno. Anu ngene lho, Dik. Gini lho. Maksudnya bocah sekolah lah teko. Ya. Ditere bapake. Hmm. Terus tak dodoli sitok-sitok. Ya senep to cah sekolah medun mbok dodol. Iya. Ini ya. Anu maksudnya ngedoli lho, Dek. Wis seneni pake. Ngedoli cah Penculikan anak kuwi termasuk
Apa ki perdagangan anak? Anu ku lho bakulan bosok ora kowe ayo kowe. Bakulan soto pikulan aku ki saiki isu-isu. Soto apa? Pikulan. Lah ning cangkem ora remuk. Pikulan disoto wong daging endok akeh kok pikulan disoto lho. Ning cangkem Lek ora. mangan piye terusan ngono kuwi? Bakul soto sing dipikul lho, Dek. Oh, bakule lempok. Wales ora kowe. Wis ya, cukup sakmene ya. Lah piye lho? Maksudmu ki lho piye? Bakul soto sing dicrot-croti kecap lengah-cengah. Ae para raine dirubung semut. Sing dikeceri jeruk. Loh, peweri kuwi peri. Bakul soto sing jeruk wali lho, goblok. Bleduk malahan bakule bledos. Apa sedeng lah kuali Kowe sepira? tau ro bakul soto ora? Urung tahu aku. Kowe tau ro bakul soto pikulan ora? Urung tahu aku ora tahu tuku. Krek ora roh to, Dek. Anu buli mbok jenengan semrap bakul soto. Dereng nggih. Sumerap. Loh, roh. Berarti yang sing pikul ya iki, Dek. Ya kene dak no, heeh. Lah iki udah orang tau roh kok. Ora Bakul tau. soto pikulan menate ro to? Sampean. Roh no. Bakul soto pikulan. Lah dereng lek niku dereng. Urung no Nah. Urung no. Ya dalang ki angel mencela-mencele sih. Loh, manut sing takon to ngono Sing kuwi. takon. Heeh. Loh, maksudnya soto pikulan dan semrap jenengan? Dereng lek soto bukulan. Sopo ya sing roh ya? Akeh lho kancaku lho, cak nom-nom lho. Wiro Loh, balik. coy, masuk, Dek. Iki soto pikulan roh ya sampean ya? Urung. Urung lho, ya urung roh lho. Urung. Mbak, anu nun sewu soto pikulan semrap jenengan nggih. Dereng. Aku ya rong roh jane. Iki ngarang ae jane kok ya.